Eri. Lagi. Kontake mobil mana yang jero ngono kamar. Saya tak jumpa sih, aku nak dengan golek. Guys, aku mau sama anak-anak. Ayo, Mbak, tak gonceng, Mbak. Asik, Dol. Ya, gonceng nganu air lo kegedean sih, kok saya tak jumpa di kontak. Aku menjajal, guys. Oke. Okay. Pilih menge, penak arin kok gak usah lo jero sih. Aku tak lembih sih. Wes. Ya, Dol. Senang dolan kono. Ya, kamu pulang kok. Oke. Okay. Lagi apa, Dek? Iki apa? Iku nyetater. Ora. Lha apa? Iki nek iki dua iki anu senter. Oh, pres neleng. Oh. Pres neleng ning kono. Satu wae. Heeh. Iki lekane ning loro. Oh. Terus numpak to kok gak kerasa. Cili awake. Oke, guys, aku tak OTW dulu. Oke. Tuku no. Karem. Mbak, ayo. Jajal pedamu ki ya, Mbak. Ya. Pedamu ki regane piro, Mbak? 40 juta. 43. 43. 43 juta. 4 juta. Iki kok sama tahu sapa, Mbak? Sama tahu. Eh. Nah, amin. Sek ya. Nyoba gocek, Mbak. Mosok piye to nek nge-vlog ki? Ya ta, ya. Ya, guys. Kenek ba, coba ba. Oke, guys. Lu. Ta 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 ta. Mau kalah karo Baba pokoknya. Oh, nek sitok ki ngene iki, ba. Lah nek loro ki ngono. Apa dipincet loro ki banter. Aduh. Reaksinya orang-orang ini bagaimanakah? Pak gendut yang gurih kayak melok kayak. Oke, besti, langsung saja. Dut, memang di nganomu? Apa? Apa jenek? Helmmu di? Oh, lagi. Baterak. Baterak aku le. Pak Dut panggil mulai. Dima. Mbak? Coba nih, Mbak. Oke. Seperti itu, Mbak. Nah. Hai, cowok. Ya Allah, cowoknya wakil guys nih, Gono. Hai. Hai. 19. Hai, sayangku. Gak banter tuh, Mbak? Loro iki wis loro wis. Oh iya banter loro iki. Oke. Mbak. Lah. Ki kok nek entek bensin nek entek bensin iku nek entek piye, Mbak? Mbak. Lagi oh lagi dicet. Nek ngecas pirang jam? Ngerti uang terus guys, istin aku. Mau tukar perapatan kemana mulai ya, Mbak? Aku rong atus sih, Mbak. Bau gak? Aku bau gak, Mbak? Kak, gak aman. Wong ayu ki masa 100 telung dino ya, Mbak. Bangga, Mbak. Dan ya. Oke, Mbak. Ayo terus, Mbak. Terus, dadah. Rambutku kena kan mau tau, Mbak?
Wangi iso, engkau tak tukar nih bah, tapi sok berbotol nih pun tukar nih, gak saya kira ada duit, po, penak bah, ada duit, kemukai nih rezeki ya, mak engkau tak tukar nih ini ki, kita cacah ngubah mobil nih nih. Mobil loro diubah kabeh. Oh, penak juga ternyata. Ya ampun, ya ampun. Grand Max iki dagangan to, Pak? He, nggone sapa harga? Pira? Harga ada 70. Yo, 70. Murah ya. Oh, enak banget, jangkrik. Penak lho, Mbak. Tukane kek. Lah iki kacamatane nganu babal lho. Penak. Duit bes. Duit. Hah? Lah kek opo ora diceluk ya, Mbak ya? Ayo, Mbak, maro gone mae, Mbak, jajal. Lho lah ya. Lah ki mau aku teko kopen kok. Heeh. Wis pegel gak ketok marai. Hah? Petok lagi. Mak kungku tak jajal tak kon gak iki nek iso tak tukokne. Ndi? Felin. Sik guys, moro nggone makku sik guys. Main ning Dian. Duh, kok salin. Harus takon jajal iki lho, nek iso nanti beli nek duwe. Oke, opo ketadit-tadit kah?